wahana wisata air sing wis dayani awake dhewe ya kudu peduli nyang lingkungan ya, Gong. Laras. Nah, Kudu peduli. heeh. Piye carane nyembarake iki Iya. nek wisata. Wisata Umbul Pelem. Iya. Lewat Mempromosikan. oh, Iya. promosi. Nah. Ngopo kok kabeh kudu promosi? Iya. Kuwi ben laris Mas zamane sosial Lah, iya. media. Nggih. Gitu Mas Bagong. Nggih, nggih. Kula kudu iso promosi. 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 Pro. Pro. Produknya apa? Heeh. Heeh. Modale piro? Si. Siapa sasarannya? Oh, Nah. iya. Jos ki pinter iki jenenge Marketing. Marketing. Manajemen marketing iku kudu enek. Pomone aku nawake penyanyi pomone. Mbak Ida ngono. Mbak Ida. Monggo ingkang badhe ngersakaken Mbak Ida lalang ingkang badhe ngersakaken kasumanggaken monggo ABC ki mawon ABC. ABC ki apa? Asal Mbak Bojolke. Mbak Ida. Monggo Pak Lurah, Pak Bayan mboten kersa? Mboten kersa? Pangan dhewe. Iya kuwi paribasane ngono kuwi. Lah sing paling ora kalah pentinge, Gong, Nggih. lingkungan dijogo. Sing ora kalah pentinge, ayo sing jenenge jaga kebersihane, ya toh. Nggih. Nyatane Umbul Pelem wis metu duwite, metu redanane iso dimanfaatke lan iso bermaslahat kanggo warga masyarakat Wunut, dijogo amrih jenenge supaya tetep arum angambar lan tansah ditresnani kabeh para penggunane utawa para wisatawane ngono ya, Bang. Mugi-mugi Daya alami iso dayani Mm. mensejahterakan masyarakat. Sing paling penting lestarine banyu dijogo supaya miline saya deres ki piye carane. Ya, aku nek ngono aku gampang. Apa? Nek aku paling tak kei dong adas wis deres. Sik to. Ngadas iki lho. Iki ki sumber banyu kok Sumber banyu kan dong ngadas ki mbok semburke ngono apa piye? Ora bojoku panggulekno dong adas ben deres ngono. ora sumbere bojo. Kendang rampung maksudnya. Mula supaya sumber mau lestari iki ana lagune anggitane Raka Mas Haji Anem Surata, Nggih. titipan anak putu. Ngerti sing jenenge alam iki dudu ndeke dhewe ning iki titipane anak putu Sumben. Nggih. Diaturke ya, Kang. Nggih, kudu tetep lestari dipun jagi kanggo titipanipun anak putu. Nganggo Purwaka bawa. Sing bawa sapa?